Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Wangsul malih ing pawartos Jawi sareng kula Sheila Oktarina. Pamirsa, lebet jelajah budaya wekdal menika kita badhe mlampah-mlampah dugi Australia kagem ningali salah setunggal aksi teatrikal ingkang dipuntindakaken saben warsanipun. Tepakipun wekdal Jumat Agung nggih. Nah, salajengipun Den Bagus badhe ngajak kita kagem ngedapi daharan khas wekdal musim Jawa. Inggih menika soto. Nah, menarikipun soto menika dipun suguhaken kalian cara ingkang radi benten. Kinten-kinten kados menapa nggih? Sumangga enggal kita tingali informasinipun. Pamirsa, setunggaling aksi teatrikal prosesi mlampah salib dipun gelar wonten Sydney, Australia, lebet wekdal mengiti dinten Jumat Agung. Prosesi menika nedahaken sekawan welas ing pangandelan ingkang nggambaraken lumampahing Yesus tumuju penyalipan. Para pameran ngagem kostum khas lan meranaken saperangan adegan milai saking pengadilan ngantos penyalipanipun Yesus ingkang dipun tampilaken kanthi dramatis lan kebak ing penghayatan. Saben adegan lebet ing prosesi menika dipun rancang supados langkung caket kalian cariyos aslinipun saengga ndamel pangertosan reflektif kagem peserta lan jemaat ingkang mirsani. Prosesi menika sampun dados saperangan saking tradisi pahargyan Jumat Agung wonten Sydney ingkang rutin dipun wontenaken saben warsanipun. Aksi teatrikal menika nggadahi tujuan kagem gesangaken malih makna pengorbanan Kristus kanthi nyata lan emosional. Langkung prosesi menika umat dipun engetaken kalian nilai katresnan lan pangorbananipun Yesus ingkang dados inti saking pengetan Jumat Agung. Kalian nggambaraken ingkang kiyat pamentasan menika dipun ajeng-ajeng saged maringaken pangertosan ingkang lebet tumrap iman kagem umat ingkang rawuh. Pamirsa, pilih limrahipun soto nggadahi kuah wening utawi santen. Restoran ingkang setunggal menika nyuguhaken kanthi cara ingkang sekedhik benten. Inggih menika migunakaken bumbu kacang. Kejawi menika tempe mendoan wonten mriki ugi dipun goreng dadakan. Saengga raosipun tasih renyah lan anget wekdal dipun dhahar. Penasaran nggih kados menapa raosipun? Yuk kita dherekaken Den Bagus. Jajal duduhe sik. Kowe penasaran aku dudu karo diwehi sambel kacang ki lho piye rasane. Oh. Tenan. Wah, gurih banget iki, Lur. Raya kudu diudek-udek ngene dan apa jenenge modelane iki, Lur. Krupuke iki malih apa jenenge blotong ngono lho.
iki koyoke terahno tipikal dudo soto sing wis gurih ditambahi sambal kacang tambah gurih, asine pas, ana regine sithik. Jadi tambah gurih, tambah nyamleng ngono. Iwak picike akeh. Daging sapine ya akeh, Lur. Ketupate barang ki ya kayane masake pirang-pirang jam iki soalnya iso padet. Kacang utuhe iki, Lur. Iki marai tambah ana krenyes-krenyese barang. Jadi krenyes-krenyese teko togene, teko kacange, godhong bawange, wow. Nyamleng tenan, Lur. Duduhe pas wis dicampur karo sambal kacange iki ya. Tambah kuwentel anglek. Dagingnya full. Iwak pitike empuk, Lur. Daging sapine yo empuk pisan. Jadi daging sapine iku ora ulet ngono lho. Iki, Lur, posisine nek awakmu arep rene iki ya gampang dianget pol. Nek saka arah Jakarta ya Tol Bintaro kae. Iki kira-kira lho, kan aku mlaku, Mang. Ya toh, ngerti aku kira duwe kendaraan wae, skuterku ya tak dol. Kira-kira ki nek lewat tol ki metune tol Ciputat, Bintaro Pamulang. Nenggok kiri, ngek teko. Ora doyo pintu tol tuh. Jalan apa? Ciater Raya. Nah. Ono anjer-anjere knalpot. Ono anjer-anjere knalpot. Ini. Kowe ndelok tulisan knalpot lah iki mburine langsung. Ya ngono. Iki Lur. Menu ngene-ngene iki ya. Penak iki nek gawe acara arisan keluarga. Pas foto riyo ngono kan lho. Oh. Kumpul keluarga ngono kan mesti butuh panganan sing enak-enak to. Nah, iki cocok iki. Pesen ae langsung nek ono acara ya to. Yo iki jan enak tenan, Lur. Pamirsa, prosesi margi salib wonten Sydney kala wau saestu ngesanaken nggih. Saben adegan dipun tampilaken kalian kebak penghayatan lan emosi. Dados kula pengen ningali langsung nggih. Lan temtunipun soto Purbalingga Perwira Kang Tikno ingkang dipun cobi kalian Den Bagus kala wau saestu nggigah selera. Boten kebayang raos soto ingkang limrahipun gurih. Dados wonten sensasi manis lan bumbu kacangipun. Napa malih ngendikane tempe mendoan wonten mriko ugi dipun masak dadakan. Saestu sangsaya nikmat pamirsa. Nah, menawi kagem pamirsa ingkang badhe ningali Den Bagus kulineran temtunipun kedah mantengin program Jamin Enak Tenan dipun jamin saged dados referensi daharan edok. Pamirsa, tasih wonten setunggal malih informasi ingkang boten kawon menarik saking informasi saderengipun. Kinten-kinten wonten menapa nggih pamirsa? Nanging saderengipun pawartos menika dados panutuping pepanggihan kita dinten menika. Sampun kesupen kagem terus mirsani kathah informasi menarik sanesipun namung wonten ing pawartos Jawi Hono Caraka TV. Kula Sheila Oktarana nyuwun pamit ngantos pinanggih malih, matur nuwun. Pamirsa, ringgit tiyang menika patingalan ingkang dipun caosaken arupi teater tradisional Jawi. Wujudipun ringgit tiyang ingkang minangka manunggalipun saking seni drama, saklajengipun ngrembaka ing saklebeting budaya Kilen kaliyan patingalan ringgit ingkang tansah eksis lebet ing kabudayan Jawi.
Nah, kagem engkang badhe nikmati panglipuran alternatif wonten Jakarta, patingalan seni ringgit tiyang Barata saged dados salah setunggaling pilihan. Sanadyan sampun dosonan warsa jumeneng, para pemain ringgit tiyang wonten papan menika tetep nyatunggil lan ngandelaken asas kekeluargaan. Bab menika amargi piyambakipun kagungan tujuan ingkang sami. Inggih menika kesenian ringgit saged tansah dipun lestantunaken. Seni ringgit tiyang Barata menika jumeneng wiwit gangsal Juli 1970 kalih. Lantase saged tahan kawontenanipun dumugi ing sakmenika. Barata itu berdiri di tahun 19 atau tanggal 5 Juli 1972. Ya. Tapi sebelum itu Barata itu masih Pancamurti, wayang Pancamurti. Dari perkumpulan seniman-seniman daerah yang berkumpul di Jakarta, akhirnya di tahun 72 itu membuatlah satu komunitas atau satu kelompok yang disebut wayang orang Barata. Barata sendiri itu punya makna bahwa rasa tala. Jadi kalau dalam bahasa Indonesia itu wirama, wirasa atau wiraga, wirama, wirasa. Ya. Barata sendiri sampai detik ini sudah menuju ke generasi kalau nggak salah udah ke-10 dan ke-11. Untuk tahun ini itu kita membuat wayang tunas yang memasuki generasi 10 dan 11. Bukan pekerja, tapi sebagai pelestari. Kalau pekerja itu akan mendapatkan hasil yang setara, tapi kalau pelestari itu bukan mencari hasil dari apa yang kita perbuat. Jadi memang benar-benar melestarikan dari seni wayang orang itu sendiri. Ya. Dan kiat-kiat yang kita kerjakan sampai detik ini bisa bertahan di era globalisasi ini, era modernisasi ini, bahwa kita bagaimana caranya untuk mengemas sedemikian rupa dan bisa dinikmati oleh generasi-generasi saat ini. Ampun bayangaken perain engkang damel wano, nggih babagan menika amargi para pemainipun saguh mainaken peranipun kanthi ekspresif saha saged menjiwai saengga kapirsan sugeng. Supados mboten damel wano, saben patingalanipun ringgit tiyang Barata menika nderek nglibataken teknologi paling enggal. Kalebet cariyos-cariyos ingkang tasih relevan kalian masyarakat wonten ing jaman sakmenika. Untuk pemain wayangnya secara profesional ya, itu di tahun 2008 atau 2009 ya, sudah 15 tahun lebih. Tapi dari kecil itu kami sebagai generasi penerus wayang orang Barata sih sudah ikut tampil di pagelaran wayang orang itu sendiri. Yang membuat saya tertarik adalah ini adalah panggilan jiwa, karena orang tua saya juga salah satu ya bisa dibilang pendiri lah, karena dari generasi 1 di Barata itu sendiri, dan mau tidak mau saya sebagai putra-putri harus meneruskan, karena kalau bukan kita siapa lagi yang meneruskan kebudayaan ini. Pesan-pesan untuk generasi milenial, cintailah budaya kita sendiri, karena apa? Di luar, negara-negara luar tentunya itu sudah mulai untuk mempelajari kebudayaan kita sendiri. Jangan sampai kita sebagai warga Indonesia itu sendiri tidak menghargai budaya kita sendiri. Jangan sampai nanti pas budaya itu diklaim oleh orang lain kita baru teriak-teriak. Itu jangan sampai seperti itu. Jadi mulailah sekarang kita cintailah budaya itu sendiri. Karena apa? Benteng terakhir dari negara ini adalah kebudayaan itu sendiri. Saya udah dari tahun 2011
Tapi dari tahun 2007 saya sudah rutinitas latihan tari Jawa. Saya dari kecil udah dibesarkan dari seniman wayang orang, jadi saya juga harus terus melestarikan wayang orang. Pesan dari saya, semoga banyak anak muda yang tertarik pertunjukan wayang orang karena banyak nilai-nilai yang terkandung dalam cerita wayang orang itu sendiri. Nah, pamirsa, mirsani patinggalan ringgit tiyang menika maringaken pangertosan lan kesan ingkang lebet. Ngiras ugi dados panglipuran ingkang benten wonten ing ibu kita. Boten angel kagem manggihaken gedung patinggalan ringgit tiyang Barata menika. Jarakipun namung sawetawis 1.700 meter saking Terminal Senen. Tepakipun wonten margi Kaliliuh nomeripun gangsal welas Senen, Jakarta Pusat. Monggo pamirsa, yuk kita lestantunaken ringgit tiyang menika. Jadi intinya pesan saya atau untuk generasi Gen Z ini, kita para seniman atau pelestari budaya ini sudah meregenerasi untuk biar ini berdiri terus dan berdiri kokoh terus dari generasi 1 sampai generasi ke-10 ini atau sampai generasi ke-11 nantinya yang tanggal 5 Juli 2025 yang akan kita pentaskan wayang tunas itu. Pesan saya, kita sudah meregenerasi pemain. Gimana caranya kita bisa regenerasi penontonnya, terutama yang Gen Z itu. Makanya dengan cara yang kita utarakan tadi bahwa kita akan berupaya apa yang kita sampaikan di sini bisa diterima oleh penonton itu dan tidak luput dari pihak-pihak yang terkait seperti pemerintah, pihak-pihak swasta untuk ayolah kalau saya bilang tolonglah kami dengan kondisi semacam ini. Jadi kalau hanya kita sendiri yang bergerak, kita istilahnya orang bilang itu ya bukan sekarat, bukan apa ya. Jadi ya semampunya ya ini, tapi kalau dari pihak-pihak pemerintah ya sementara ini memang udah dibantu sama pihak pemerintah, tapi untuk pentas setahun hanya 12 kali itu memang kurang ya, memang kurang. Ada beberapa yang sudah membantu.